Bismillahirrahmanirrahim. Prasasat saya caket deniro lumaksana lampahipun pengantin. Tempuk ing pandulu catur nitra ingkang linambaran budi luhur. Sakala wonten daya pangaribawa ingkang hamba barkarsa dados sarana pambukan ing rasa ginakipun. Ajawat asto raket sumeket agakanten asto. Geleng-giling gumolong putra pengantin jinaket anti gokeng sumanding bogor kencono laju hanyengku prasasat giyuh sunembah. Kawijil ing lesan ngaten saged munan dikodoh Kang Mas ngaturaken sungkem pangabekti nyuwun pangayoman. Pratondo pecahipun nalar. Dari gih nalaripun putra pengantin anggenipun mangun babrayan. Estumugi. Anggenipun putra pengantin punika netepi dharmaning wreda. Tulus rahayu widodo kalis ing sambikala. Hakekanten asto ngulet rumambat kadya gula ingkang kumepyur ing pulut. Dining sang juru sumbaga putra pengantin pinagran uter. Estu mugi kekalipun saged pinagran marang rehing ka utaman. Wani marang bebener, wedi marang kanistan. Satemah sagetut jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang samyo sinedyo. Panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Mohtar Rofi'i kalian Ibu Hajah Lismiyati. Jumangkah kanthi niat bismillahirrahmanirrahim nuntun dumateng putra pengantin. Katuntun tumuju wonten sasono pandono mulyo. Sasono pinajang ingkang sampun tinoto asri raras kawuryan. Sabedhak mangu satindak kendel lumaksono. Bapak Haji Muhammad Mohtar Rofi'i kalian Ibu Hajah Lismiyati. Bombong bembeng ing penggalih kadyokat sugrukan gunung emas kaluberan segoro madu. Sinarengan sholawat Nabi tola al-badru alaina. Jumangkah madep mantep tetak teges pandulunipun. Nuntun dumating putro pengantin Siti Inayatul Zuraida kalian Gigih Edi Saputra. Tumuju wonten sasono pinajang ingkang sampun tinoto asri raras kaburian. Wicaksono anggenipun netepi dharmaning wreda. Atos-atos anggenipun lumaksono nuntun dumateng putra pengantin. Pangarep-arepipun mugi putra pengantin punika saged jumujuk wonten madyaning keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jumujuk wonten sasono pinajang ingkang sampun tinoto asri raras kawuryan. Kawisudane tepi jejering raja sedina ratu sedalu. Kakalipun sampun samekta anggenipun kawisudane tepi jejering raja sedina ratu sedalu wonten Taman Sari. Ingkang sampun katata kadya Taman Swarga Loka. Sumringah bingar sinawung stuka. Anggini penumaksono sampun satoto samakto ingkati wonten sasono panjono mulyo. Ingkang samyo bebesanan panjenenganipun Bapak Rohmat Aidi kalian Ibu Siti Mutmainah. Ugi panjenenganipun Bapak lan Ibu Allah.
wonten sasono panjono mulyo panjenenganipun Bapa lan Ibu Haji Muhammad Mohtar Rofi'i netepi dharmaning wreda niki dharmaning asepuh bobot timbang Kanjeng Ibu Satoto Kanti dangu dumateng Kanjeng Rama mekaten pangantikanipun. Bapak yang ditimbang-timbang putra kekalih punika amprat pundi? Yang tak timbang-timbang podo apote Bu. Prasasat boten ban sindi ban silatan boten kabedak-bedak akan pundi putra mantu pundi putra piyambak prasasat sedaya sampun kaanggep sami. Assalamu alayka sholawat lan salam dari akan kanti niat bismillahirrahmanirrahim putra pengantin katandur satu topi narak wonten amparan kencono lampahipun besan saking wotsogo jatirogo kapapak dening panjenenganipun bobolan ibu ingkang hamengkugati salam taklim assalamualaikum kaaturaken rawuhipun besan sampun katampi dening panjenenganipun bobolan ibu Haji Muhammad Mohtar Rofi'i prasasat satoto samangta ing hati putra pengantin sigro anginipun jengkar kepingin sowan wonten ngarsanipun bobolan ibu sumungkem nyuwun donga pangestu ridallah fi ridal walidain wa suhatullah fi suhtil walidain ambyuk tumungkul bantolo ibu betini tangkeping asto yusunembah sumungkem nyuwun donga pangestu saking pandenganipun bobolan ibu Haji Muhammad Mohtar Rofi'i lukar sapetawi sangkinipun sumungkem boten ngarsanipun bobolan ibu prasasat sumendal kalihipun bobolan ibu yungger anakku pangestuni momolan ibu muga-muga dadi jimat parimpet geriyo salajengipun putra pengantin kepareng nyuwun donga pangestu saking pandenganipun Bapa Rohmat Aidi kaliyan Ibu Siti Mutmainah sabetak mangku satindak kendel netepi dharmaning putra ingkang ngabekti marang Rama lan Ibu tumugi papan piniji kekalihipun ambyuk tumungkul bantolo ibu pertiwi tangkeping asto yusunembah tawang-tawang tangis anginipun nyuwun donga pangestu saking pandenganipun bobolan ibu Aidi nggir anakku pangestuni Rama nggir yo Thank you.
Lukar sabetawi sangkinipun putra pengantin punika, semoga mboten ngersanipun bobolanipun. Bombong-bombongipun penggalih anggenipun putra pengantin punika sampun nampi donga pangestunipun bobolanipun. Kasuhunaken wonten ngersanipun Allah. Mugi-mugi catukramanipun putra pengantin saged enggal pikantuk talining krama awujud momongan ingkang soleh, momongan ingkang solihah. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Pupus lulus sagenta singkaryu putra pengantin yang gini pun sumung kementerian sani pun bobolan ibu inggal jemujuk malih wonten amparan kenjono ingkang sampun tinoto asri raras kaburian wangkingan warong koladreng ukiran nunggak semi selut.